kipasnya kok wis semi paling ya. Semi kipas full enek mau full nih. Enek full siji. Kadang kadang. Trompes. Wih, gandeng-gandeng. Iki kabeh iki sakmene iki. Iya, kon diborong kabeh kok. Sing angel sing bukae, bucine ngerti ora? Sing kae Mas Anggan tak kedot. Lah di gunung iki tak cukup tapi penjawat kene. Heeh. Ini mantep ini. Paling waktu dan tutup. Pilo sejak teh. Wow. Itu bersih. Loro era. Atas sendiri. Gua nasi sendok. Aduh. Ganeng. Wis semabur nil bengi aku rombi orang ini semabur toh. Wah lah ngendok iki. Ayo. Wah. Atau kurungu suara tak elek kayak gini nih. Hah? Oke, pencetan gede Mas Rey. Oh iya. Nah, untuk kipas itu. Untuk keturunan kipas. Pelan tahu di sini lah. Dapat coy. Apa tatang dulu? Berulas. Dewasa, nanti sekarang sini berulas, nanti gede, kelas, biar kalau sini apa gede kafe, gede doang, jadi orang kan gede doang apa sini, terserah, terserah, ngomong terlalu cepat, terserah, ini, ya bayar lah, enggak maksudnya, tapi dia mulas kali. Cipinya orang nyampe semono kali. Tapi mah piye nek piro ta? Eh babone mau piro? 12 ya. Nek 11. 11 berarti 12. Berapa? Pitu. Si pitu piye lho? Lho, piro iku? Piye enggak nyampe segitu. Piye 15 2. Piye 15 2. Dewasa 15-1 11 kali 11 berapa? 15 toh? Enggak, sing gede nih sih, Wiro 11 Sejine? Sejine 15 15 100 10 110 100 15 105 115 155 155 enggak bisa, ono sing gede 100 seket 100 seket yang lah di bulat dan di se biye 15 loro 15 tambah 15 30 60 45 45 sih sebijik berarti wiro seket yang lah lagi sing 6 wae wis 45 nah sing sebijik ini wiro 15 kan 2 biye nah iya sing biye sing biye kuwi lak 6 wae wis 45 lak 6 biji kan anak pitu nah berarti sebiji itu 7,5 berarti 52.500 pitu oh 52 tambah 155 ya oh 270 7.500 207.500 kurang lebih 200 ngono lah bulet teh ya 200 ya aku mau apa dorong
Larang ini udara mana? Ya, paling dari kipasnya kan. Oh iya, kipas. Depan muka. Oh ini, iya ya. Dorok. Kok tenan dorone. Iki kae wingi tak kira urung iso mabur iso to wis. Iku lho sing arep kok tenan dorone. Burung nang ngarep-ngarep wis. Wo, selas panen kowe lele. Enak panen dorok ya, ora ketemu panen pari. 200 setengah ya. Dil, kok tak kok kepet. Dah. Yo ora karo piyane, piyane tak regone dhuwur. Piyane lho 15 loro. Wis. Ya selo ora gelem 5000 juga piye. Nah, aku mau wani. Oh, ya. Kok ngomongi nek iku tak goleke dhuwit, siapke kardus lebo-lebo kabeh.